mongko ana kang seneng obat aku tekan yae lho Bang. Aku ketemu golek Kakang Sutadi lho. lah kok oleh komentar ngene omah iki mau Ya kudune Kakang Sutadi iki sik goleki aku. Aku ki wong wedok. Kudune Kakang Sutadi goleki aku, ora aku sing goleki Kakang Sutadi. lah nek pancen dhewe ngono kuwi ya ning aku lagi iki mau nyambut gawe ning mburi kae karo biyungku kuwi dikon golek anu apa godhong Golek godhong arep dienggo ngopo? ketok arep dienggo gawe lemper apa Wah, ngono to. ha iya donge ya tak goleki kowe mau kuwi Arep goleki aku kan. iya ini gandeng biyung sing akon Heeh. ya wis to aku manut biyung Kang, piye sih aku ki arep ngomong karo kowe. ngomong apa ya lebih ganti kan Piye Kang yo? Aku mikirke kuwi lho. Ramaku Galiga kuwi lho. tak mau piye Oh, Rama Galiga kira sarujuk karo hubungane awak dhewe Kakang. Nanging aku ki kok risi karo Rama Galiga kuwi. Kok katone iki seneng karo aku lho, Kang. lah yo nek bapak karo anak ki biasa to Ya kudune. Cerak, Nah, nek seneng kudune kuwi kanggo apa ya mbuktekke nek kowe iki karo bapakne ki tresnane ki tresno banget nanging tresnane iki kaya beda Kakang, ora kaya tresno anak karo bapak ngono kuwi lho Kakang. apa iya Lah ya kuwi aku risih Kakang nek Rama Galiga kuwi. Piye Kakang? ning anake pati lho Lah ya kuwi. Ning Kak Ramaku ki beda le tresno karo aku ki tresnane iki ora kaya anak karo bapak ngono lho Kang. Piye Kang? Lah kowe tresno ora to ora aku Kang, tresno tenan ora. aku karo kowe iki lahir batin mbok menawa bapak mungkin ora nyetujoni awake dhewe mergo aku anake wong ora duwe apa piye ngono Ora ngono Kakang. terus Lah ya mergane Rama Galiga kuwi arep tresno karo aku. Tresno sing kaya nggo bebojoan ngono kuwi lho Kang. Ora mergo kuwi. aduh anek ngono Piye Kang? Terus saiki ngene wae Kang. Piye? nek kowe tak ajak lunga piye Lunga. ayo kowe lunga sing adoh karo aku Wis saiki ngene wae. Rasa dipikir, saiki sik baku. Awak dhewe seneng-seneng wae yo Kang yo. Nek mikir kaya ngono kuwi ya ya aku ora nggagas sisan tak gagas. bener kowe Saiki ngene ya Kang ya. Aku pengen nembangke kanggo Kakang. ya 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 aku rasa nembang Ya aku sik nembang. ya Goleki sing kaya ngopo yen nyatane kelakon seprene bola bali gendro wekasane malah bangun tresno tutup panda tutup rupa mengatine dadi tataline kuyup rukun katya pepindone mimilan mintuna
Ngono Apik Kakang. suara. Apa meneh nek nyuwani sampeyan? Wes, ya Wah, aja. apik Kakang. Aja. Nek tak suarane aja lunga ya Kakang. Ora. Ala wong angger-angger nek aku duwe ngono kuwi to tak suarane iki do lunga Kakang. Kuwi sing wong lanang sing ora tabah. Lah kok kowe rada tabah ora do seneng karo aku sak tenane. Tenane. Nek kowe tresnan aku ra Kakang? Lahir batin aku tersenengku. Tenan Kakang. Iya. Nek ngono, ngene wae Kakang. Tak enteni nang omah. Kakang ngamar aku ya Kakang ya. Ya wis. Ya wis. Wis yo Kakang ya. Tak enteni ya Kakang ya. Ya.